abon. Abon iki. Abon wis. Edan. Ojo. Eh. Wis. Selamat pagi menjelang siang teman-teman. Berjumpa lagi dengan hobi saya. Ini sebenarnya tadi agak kurang bersemangat, tapi daripada nganggur di rumah ini, kembali lagi mancing lagi teman-teman ini. Sebenarnya sudah musimnya enggak terlalu apa itu, sudah ikan kambang kan enggak begitu haup ini teman-teman. Jadi cuaca sudah panas, kemarau lah ini intinya ini. Oke, kita langsung cek lokasi. Cek lokasi teman-teman, kawan-kawan sudah dari pagi jam 5 berangkat kelihatan nih. Ternyata masih sedikit orangnya. Waduh. Ternyata di spot masih merongos-merongos sih Ci Ani. Kepanasan. Cek lokasi, masih sepi pengunjung, sepi ikan iki ngenteni sing keri kira kelihatan nih. Untuk persiapan yang tadi udah saya rangkaian rapi. Pertama aku menggunakan mino yang warna pink berkombinasi warna silver, dua warna. Oke, kita langsung teman-teman. Cuaca hari ini panas pol, di spot masih belum ada yang naik. Semoga ini baru datang ada membawa langsung membawa rezeki. Ya siap. Dewi ya malah tak unduh Dewi ya ini mau tenggiri. Balik terane, Bang. Pandungane, Pak. Malah strike. Tadi ada cumi-cumi lewat dilempari malah ternyata ikan yang lain yang nyambar. Oh, pagring. Rezeki ngono kuwi lho, Lur. Diburu mlayu, dijarne ndak gelem marani, sing penting berusaha. Malah langsung ada strike. Lah iya. Pagring ngopo nganu to wi? Tuna kuwi. Rapiak ho paling. Pagring nek sakmono iki enggak gelem. Jos nggih. Heeh, paling. Dijarne malan. Bae malah tuna cakalan, teman-teman. Rezeki. Akah. Trek. Apa lagi? Bos, abon iki. Abon bos eh. Wah, kayak leader iki tas tak ganti cilik loh. Edan. Ojo.
Oh, tanganku panas, bro. Terus. Mangane ku Mas, wes jenah lak triserne. Mandek ko. Wes triser kena no, entek no. Mandek ko. Mas. Wah, meler tangan kok. Sedot iki lak menemen. Heh? Sedot. Cukup penrimen kabeh ae lho. Heh? Wes triser meren. Wah, dan. Nah, wes triser cuma cukup ngene ku malah. Panas, Mbak. Ayo. Wes. Wes drunes. Mandek kok wong. Cu. Yo. Yo. Nang piye? Giti ya tuwek tenan iki. Iki sarim lho wong. Tot. Mangane ngelose nggih. Iki lho, mandek-mandek iki. Ora. Ah stop. Wah, kretek. Bat-batan lho. Heeh. Wah, bat-batan. Ayo, palsane ndak nang nggih nih ya. Edan. Wah. Lawan sik nutut tak tenang ae. Kejaran. Pokoknya sik lepoh ya. Lepoh ya. Nanti kena wong. Wes. Santai wong, babon iki. Iki 20 up iki rasane. Tapi palsane serak kena nggih ngekok iki. Nggih ngulur iki. Nek lho, iki lho. Rile enggak kena nggih ngulur, wong. Apakah gerangan? Babon iki. Wah, ngekok-ngekok iki. Heh. Oke. Kewan kaya ngono tok. Langsung mak tek. Iki piye palsane iki? Tapi jiti wae lebet ketebet. Lah iki bet. Mari tek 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 ngono. Mangi tuk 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 tuk. Ah. Iye. Mulo podo. Aduh. Woi, iki mlayu neh iki. Iki mlayu neh iki. Eh, setelinge nek peh. Boyok wong ukure ngene iki. Ki palasan iki ngetekne ora kena iki. Piye lek ngulur iki? Kewan kaya ngono tok lha ngiger. Lho. Hmm? Ki leaderku pas tak ganti nganu lho iki rada sing cilik ora biasane lho. Wes gelem andek sene yo. Heeh. Longi mah. Nih. Kelongi piye ora kena nggih ngukel palesane. Rile barang. Dilek iki yo. Wah. Ngek. Wih. Yo kuwi lho. Iwak gedhe ini lho, Lur. Aduh. Butut. Lho palasane. Engkok kae lho kaya ngono kae lho. Kae babon kae. Babon GT ya. Palasane ora kena nggih unggahne iki lho. Ki piye iki? Lah GT ya jan gedhe tenan lah. Tuwa. Ukure tuwa. Jan GT poang lah sih. Wah, palasane. Edan. Tapi kurang etan ular gur ngeteter niku. Entere iwak iki lara untuk. Kuwi kok. Modele gur ngeteter menang. Olah ora. Tapi ketok wis kelenger. Cuma palesane entere nggih. Ya omong lho kadung blek kaya ngono kok. Wah. Tel pri. Ya genteni ya. Aduh. Jo, lek kowe serasa gelak wae kok. Rasong gelak. Abon tuwek. Padahal diubar-ubar prau kae lho. Heh?
Apa nih? Eh? Codot. Ngumpah puluh di Lebon bukannya topo biasanya codot ya. Kayak kok buyar. Masuk kok ndur. Aduh, boyo ukure wong. Predator babon. Walasane nggih ngukel. Sampai ra kena iki 16 trek. Gek mino anyar lagi, mino killer lagi, pangan babon. Betiku mino killer ni. Lek mino killer killer ni yang betiku lek ini gila, pangan babon ini gila, lor. Molani mino ni elek-elek anai rasa api-apian, api-api kok. Jangkar mumpung apa jo? Jangkar kandal uang elek wak kayak tengge. Wah, lek kae ora diantem dhisik ora kena. Enak cakep. Cakep turun. Buntut. Buntut lho. Lek kaya. Tuwek. Ngejo ngrusuhi lho pri, iki tes lho iki kesenggol e pene. Iki dapat mangut. Jadi wong sitok kan munggah ana bocor dot. Tuwek. Kilo. Papar ya. Masa apa? Wuh! Iwak tuwek iki lho. Kena depan ini berada? Iwak tuwek. Iwak wis manut iki, tapi entar palasane iki sing ora tek. Nggih ngangkat rek nek. Aja to, bedos. Wiki kok ndongak-ndongak ni elek to. Lihat rene wong kok kancane rile gur. Pas. Iwak tuwek. Heeh. Ya berarti arep nulungi ka sing. Tulung ngono. Ya aja. Tinggal. Si cekel tidur itu. Di. Ah. Peh. Ngantek lengene. Juk. Olahraga tenanan wong. Olahraga tenanan. Ya mungkin darani ndak entuk tenan lho. Ya maksude kan ora tak nganu ngono ta. Olahraga tenanan. Wes munggah jan iwak e. Terus to, get. Get piye nggih ngukleng keng kek walsane rile barang. Heeh. Ya boh kok manut yo malian. Bodi-bodine kukuh kenceng. Ger ngeter. Jadi GT mulai meningetan. Lek GT ini ki GT nganu terus nganu wis. Kena ususe iki. Ditelan iki. Di simak. Ya simak sik, Lur. Saat lagi. Disimak sik, iwake apa iki? Masih kedalaman 20 meter nih, Lur. Tadi hampir 100 meter ke bawah lari ikan, ini sudah saya gulung. Ternyata ikannya berot terus. Iki tapi wis tak aja cetos lho wong walasane duwene guru iki. Kenah to, Mas. Kegol, kegol, kegol lah. Modele. Oh, mau kedol, kedol, kedol. Genong. Genong, bismillah genong. Butut le. Oh. Dia wi. Sopo tak papar iki? Iwak iki jumuken peon. Minone iculono. Pak On.
Wah. Tekarung lebu ya. Tapi mbo lho. Masa papar ke? Papar ke? Papar uduk. Papar. Masa? Uduk. Gendi sampe nang mujo. Gendi. Ora krungu wong e ya. Tak kon ngepek tak kon jumuk kok ora krungu le. Tak kon ngepek ae wis niku. Tapi wong mangan patu itu kok. Lha iki kon nang tekan sik. Ora. Dipek ne. Aduh. Diparani ora. Ngaco. Gelem wong lek papar kae. Ngaco papar. Ngaco. Masa papar wi? Papar udah dah? Iki jumuan, pean. Pean iki jumuan minone pak Uculono. Wes uklan, uklan kabel liane. Kau culono PN iwak e. Minone ini butuh tu lo kuyane pancingnya lo. Cukol. Orang digantel lo we. Pancingnya ini butuh tu kuy. Oh. Awas pancingnya. Awas pancingnya ini butuh. Nah. Rasa tengah ra apa-apa. Talos ni. Wes. Oke wes. Sampai yang menolong perahu teman-teman sesaking besar ikan. Yo wes. Ah, coba tebater. Guino ya. Alhamdulillah akhirnya mino saya selamat teman-teman. Ikannya besar. Tadi di saya suruh biar diambil tukang nelayan perahu teman-teman. Kalau tidak sulit untuk menaikkan tadi. Besar, terlalu besar ikannya. Lihat dulu loh, capek baru irit-iritan sama ikan besar ini. Kelihatannya ya hari ini aku sudah puas, akhirnya mino saya terselamatkan dengan kesayangan mino baru. Tadi dibantu sama pak nelayan untuk menyelamatkan mino saya karena dibawa ikan besar tadi. Terima kasih, sampai ketemu di lain waktu. Semoga
di lain waktu bisa menarik ikan besar lagi teman-teman.